kata nih. Hah? Oh, badhe mriko ya anu engko ben ditunggoni Haryono ya. Terus alatnya apa wae? Iki aku kelayat e. Neng telagan. Nah, iki HP-ne mati. Yo sampean langsung ngalor ae. Langsung ngalor enek kok. Kok matamu kok yo HP mati. Yo, langsung ngalor ya. Yo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro. Ini dadi ceritane duit guyu cewek dan. Pandan. Ini dadi ceritane bareng nglayat bene Anang Margiono, bro. Oh, jadi Anang Margiono. Margiono. Masih wong sik telepon. Eh, halo. Ar, engko eneng bengkel, bengkel aku ndek ingin kan telepon naro kantor. Jadi bareng layat gue nang lah mekanik ini gak iso, mekanik alat berat ini gak iso. Dengar nama moga-moga Anang nama libatnya diterima di sisinya dan moga-moga keluarga sih ditinggal no diberi ketabahan dan kesabaran dan keikhlasan. Oke bro, tadi aku maaf gak bisa. Aku mang teko di kau nganjuk jam dikabari jam 6 tangi langsung budal. Pengen ku ngerti nek ngedusi ternyata aku kalau taruban kurang 6 kilo wis didusi dadi gak iso ngerti. No bro. Wes ki mau petuk iki barang. Petuk apa kuwi lho? Petuk iki Roro wis bar lagi teko. Sabar lagi teko lho. Gak bro ki melu ki meng ya to. Gak melu aku. Aku ning anu. Ayo ki mang. Ki dadi bareng layat Anang Margiono mau gak wani medium-medium ngono dikira anu ya to. Penting hanya mendoakan. Dungane piye, Nur? Ngopo? Dungane gua Anang. Yo kirim ayat-ayat sang Al-Qur'an apa doa-doa pendek, apa Al-Fatihah banyak-banyaknya biar Anang diterima di sisinya dan diampuni semua dosa-dosanya. Amin. Dan keluarga? Dan keluarga yang ditinggalkannya? Nyapa tuh berdikte. Lah ora ada ngopo kok. Oke bro, iki lagi. Lo nyurung kesarean kuwi lo, kentan. Oh iya, montore mega kentan bensin. Kok iso kentan bensin mergo nyapa, Nur? Lho, piye to? Kok iso kentan bensin mergo nyapa? Belum tek to kok iso. Piye to cah iki? Halo. Mergo aku ngket panik, aku kan wis tak go ngualor sih. Aku ndelok ning bendungan terus oh, aku cencah-cah arep tak siah ngono. Jauh gak sempat ngisi-ngisi, gak sempat delok. Sejujurnya teko lokasi, teko kuburan sih. Lah masa mulai tiba-tiba setal gak kena, lo salah. Oh no bro, tadi ya tata ya hadir kabeh, darpok wis sak kabeh. Sehingga ini ngur tomblok tok. Iya toh? Ngantuk. Eh? Jari doyok tomblok cik turu bro. Gue dibengi bayar kesel mbuhnya apa. Tapi dibengi harus delok apa di? Weh. Aku harap delok toh. Ini jam di ane grup ke? Nah, ke jam meh jam loro, jam setengah loro, buat jam loro. Lah, cacah sesuai lah. Karena gak oleh di ruangan. Iya, gak oleh. Awet awal tanah gak oleh ditilii. Lah, dek bengi wi kabar kau guni sedikit wi. Iya. Bengi, wi wes di wes merasa wes anu kritis toh. Jadi nih, kengkay tritoking kengkay cacah kengkay. Wis dowo ning anu atas informasi ini sigit. Jadi yo, tapi yo kritik. Dan jam mati jam berapa? 4. Ngah 5 kan meh jam 5. Jam 5 ya. Lah kuwi lho, aku isuk mau to. Kan jam 6 lho kok waduh ning WA group. Wah iki. Aku bang jam 6 wis tangi to juga bojoku to. Tapi nyapa? Sing gawe panik. Tadi malam adalah doyok nyapa yeah. Posting ambulan pertanyaan ini neng grup lah aku kaget nyemolot ke meja tadi masa nyari ke meja? Ini gak oleh ya gabar tapi kan muning ini iya iya kan? Kok kok tenanan dokter ya? Enggak di aja sedak kuat-kuat nedak apa itu? Dan cok ngono nopen nesu-nesu
Jancok kowe kudu urip dak, kowe kudu urip dak. Lah kok doyong kelucu kirim ambulan ning ngarep omahe iki lho. Ya Allah doyong. Guyonane doyong iki gak masuk. Bajiane aku mak deyek ngono ya. Lah aku padha to, mak deyek langsung geblak to. Nah iya. Wes berarti iki anang iki wonge nganu, Bro. Yo wis yo enek alhamdulillah mergakno wis gak merasakan kesakitan. Kan sak orang kelisian apa ndelok kontene nganu pura. Piti diterno kae. Karo kucing kae. Wis gak iso omong gak iso apa-apa ning mobil wis kelowisian. Jadi nggur mantuk-mantuk tok. Nang mari ya nang mantuk-mantuk tok. Tapi mlaku ji iso ning kursi roda. Jadi nganu, Bro. Kemo ternyata kemo berarti urung sampai bari wis gak kuat. Jadi pembuluh darah ini dari pecah-pecah sampai kini mentol, kini lho Nusri, kini mentol, mentol, kini mentol, buru kini mentol. Pidarah corong anu, darah ini wes gak lewat nih jalan nih, wes bocor-bocor kabeh, wes cara dicubis no, mesti gede. Uang dari angger misian ini tau, kita cuma cerewas nih selangnya nyut balik nih, nyut. Mau irong ini apa? Metu lho. Terus infusnya kan kabeh papat atau jari sing digantung kuwi. Kuwi wis gak ngetes kabeh, malah balik sing wetenge kok tangane kuwi balik rono suhu dadi getehe. Lho gak ngetes berarti macet to. Kok awake wis gak menerima, wis gak iso. Ngono bro dadi ceritane. Semoga-moga swarga langgenge. Lanang badak. Lucu lho bro. Kuwi padahal ki wonge nganu Nur. Masa jaya-jayane ning TikTok cara anu iso dibilang ngono kan daripada saurunge to. Iso golek dhuwit ngene. Yen. Terus kaya coba aneh kuwi. Sing ngono. Terus pesan-pesane kuwi mergone makanane tidak teratur. Kemate wis lara terus mangan iki sembarang kudune kan nek kaya koret kan tertib to kae. Maksudnya sing gak oleh dipangan juga dipangan. Lah badak gak sak ene apa-apa dipangane. Mun nek sirikane to penyakit jero ne to. Nek sirikane sing mbok syuting kuwi aku terus kuwi lho. Yo. Roh. Ya saira, wis aku kurang dilungkas ki, Bang. Kurang dilungkas apa? Kok nyetene adimu nyapa to? Wegah kok iki aku karo ki, Bro. Kurang dilungkas bareng. Lho nyapa to iki terus nyoteng kowe kok aku. Ayo nene opo piye? Mangan nemah ora? Kurang tangi kosek to. Ngono bro, dadi ceritane bro pokoke bismillah keluargane sing ditinggalno ikhlas terus menerima karo minta doanya kepada wong-wong penonton-penonton nganggo badak. Kok aku mbecak to suwi men. Piye? Lha warung iki lak diselip mau. Kok malah. Oh, wonge mulih rono ning makono. Sik tadi dulu tak ngabar kok nang sak menit. Apa? Kesalahane anang muga-muga di ngapura sing anang tau di salah apa? Anang misale di utang apa-apa tau dilarani apa mergo omongane anang sing menyentuh perasaan sampean ya disepurani muga-muga anang ning kono ben ayem. Pokoknya harus kita harus berdoa semangat tetap semangat pokoknya. Ini ayo. Tak surung neh. Neng ndi to? Rok iki wong iki mlaku rono. Iki iki sing bakal. Gune nendang. Oke bro, yes bro. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.